Bismillahirrahmanirrahim. Faslun iki utawi iki iku ana pasal. Wa jumlatul amri utawi gemblengane urusan iku annakas dune sira iku idab tadakta nalikane ngawiti sira fabarra'ta mongko bersihake sira kalbaka ing ati rohani dunubi saing pira-pira dosa kulihayes kabehane dosa bi antuwatina kelan yen to netepake sira bi antuwatinahu kelan yen to netepake sira ing ati ala Allah ta'uda ing atase yen to ora bali sira ila dzambi maring dosa abadan ing dalam selawase albattata sama sekali babar pisan illa makana kejaba barang kana kang ana apa mamingka saing sira fi ilmillahi ing dalam ilmune Allah, tegese kecuali memang ditakdirkan oleh Allah. Karena kita bisa berkehendak, kita bisa membangun tekad untuk tidak kembali kepada dosa. Adapun kalau nanti ditakdirkan oleh Allah ternyata terjerumus kembali, ya tobat lagi gitu aja. Dan kalau engkau mengawali taubat ini kemudian bersihkan hatimu dari dosa seluruhnya dan meneguhkan hatimu untuk tidak kembali kepada dosa selama-lamanya, dan engkau melakukannya ala wajhin ing atase wajah alimakang ngudanani sapa Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala sidqa azmika ing benere sejo ira benere tekad ira mingkol bin saing ati nakiyin kang resik. Engkau memantapkan hatimu itu, membersihkan hatimu itu sedemikian rupa sehingga Allah itu maha mengetahui, maha waspada. Kalau ada kekurangan sedikit saja Allah pasti mengetahuinya. Maka lakukanlah taubat dengan membersihkan hati dan tekad untuk tidak kembali kepada dosa selama-lamanya. Itu dengan kesungguhan hati, dengan tekad yang sungguh-sungguh, dengan hati yang bersih, sehingga Allah tidak sedemikian rupa supaya Allah tidak melihat cacat di dalam tobat itu. Wa turdialan gawe ridho sira al khusuma ing pira-pira musuh, tegese artinya engkau menjadikan orang-orang yang pernah kamu salahi itu ridho kepadamu. Bima kelan barang amkana kakang mungkinake apa mak ing sira. Wa takdiya lan nekani sira alfawaita ing pira-pira perkara kang kepotan. Engkau menjadikan orang-orang yang pernah kamu salahi sebisa mungkin supaya menjadi ridho kepadamu, dan engkau mengkodok itu ya melunasi apa yang sebelum itu terlewatkan olehmu. Misalnya pernah tidak sholat ya dikodoi, pernah tidak puasa dikodoi, kemudian pernah berhutang ya dibayar, dan seterusnya. Bima kelawan barang takdiru kang mampu sira alaihi ngatasé ma dengan semampumu. Wa tarji'a lan bali yen to bali sira, wa turji'a lan yen to balekake sira, ngono. Fil bawaqi ing dalem pira-pira kang sawenehe ila Allah Subhanahu wa taala, maring Allah Subhanahu wa taala. Engkau melakukan semua itu dengan segenap kemampuanmu, semampumu, dan dalam hal yang engkau tidak mampu kembalikan kepada Allah, serahkan kepada Allah bil ibtihali kelawan DP wa tadarru ilan tadarru lan yun DP. Serahkan kepada Allah dengan
permohonan yang sungguh-sungguh dengan mendekatkan diri dan permohonan yang sungguh-sungguh liyakfiyaka supaya ento nyukupi ing sira supaya ento nyukupi sapa Allah ka ing sira dalika ing mengkono-mengkono fawaid supaya Allah yang kemudian melunasinya. Summa tazhaba nuli lunga sira fatahitasilan nuli adus sira wa tagsilalan ngumbah sira tiabaka ing sandangan ira wa tusolli alam salat sira arba'a rakaatin ing 4 pira rakaat kang barang yajibu kang sak mestine kang wajib apa mati kang sak mestine. Kemudian kau mandi membasuh pakaian supaya menjadi suci, kemudian sholat 4 rakaat, wa tadau lan nyelehake wa tadoa lan yen to nyelehake sira wajhaka ing wajhira al ardi ing atase bumi fi makanin kholin ing dalem panggonan kang sepi. La yaro kang ora weruh ing sira illallah subhanahu wa taala kejaba sapa Allah subhanahu wa taala. Engkau pergi dan bersujud di tempat yang sepi yang tidak ada yang melihatmu selain Allah. Sumata ja'ala nurun dadekake sira at-turaba ing lebu. Iku ala ra'sika ing atase sirah ira wa tumarrigolan gosok-gosokake sira wajhaka ing wajah ira alladzi huwa kang utawi wajah iku a'azzu paling a'azzu a'dhaika paling mulyane gauta ira fiturabi ing dalem lebu bidam'in kelawan kelawan air mata jarin kang mili wa qalbin lan ati hazinan kang susah wa sautin lan swara alin kang meninggi karena memanggil-manggil Allah. Engkau pergi ke tempat sepi dan menaburkan tanah ke atas kepalamu. Engkau gosok-gosokkan wajahmu yang merupakan anggota badan paling mulia ke atas tanah dengan air mata yang mengalir dan hati yang sedih dan suara yang meninggi memanggil-manggil Allah. Wa tadhkurolan eling sira dzunubaka ing pira-pira dosa ira wahidan ing siji-siji ma ing barang amkanaka kang mungkinake apa ma ing sira wa talu malan maidu sira nafsaka ing awak dhewe ira al asiyata kang maksiat alaiha ing atase dunub. Engkau mengingat dosamu satu persatu, menyebut dosamu satu persatu seingatmu, dan engkau mencela dirimu sendiri yang bermaksiat karena dan telah berdosa. Wa tuwabbiqaha lan yento meleh-melehake basa Indonesiane apa? Meleh-melehake basa Indonesiane apa? Meleh-melehake. Melehno iku kaya ngene, apa aku bilang? Ngono iku melehno. Apa aku bilang? Iku meleh-melehno. Wis meleh-melehkan sira ha ing awak ira. Wa taqulan ngucap sira marang awak ira katakan pada dirimu sendiri amatastahina ya nafsu ana ta ora isin sira he nafsu hei diri tidakkah engkau malu ama ana ana ta ora wis tekan wancine lagi kedue sira antatubi apa yen tobat sira tidakkah sudah tiba waktunya engkau bertobat alaki taqatun bi'adzabillahi subhanahu ana ta iku tetep kedue sira taqatun utawi kemampuan untuk menahankan bi'adzabillahi
kelawan azab Allah Subhanahu wa taala. Apakah dirimu kuat menahankan azab Allah? Alaki ana ta iku tetep kedue sira hajatun tawi hajat bisukhtillah Subhanahu wa taala. Apakah engkau menginginkan murka Allah? Apakah engkau butuh untuk dimurkai oleh Allah? Ya. Memeleh-melehkan diri sendirilah pokoknya. Ya. Wa tadzkura lan ngeling-eling sira min hadza saing iki kasiron ing akeh wa tabki lan nangis sira sumatar fa'an nuli ngangkat sira yadaika ing tangan loro ira ila rabbi maring pangeran ar-rahimi kang maha welas subhanahu wa suci pangeran wa taqulanan matur sira ilahi duh pangeran kula abduka tawi kawula panjenengan al-abiqu kang minggat niku roja awangsul ila babika dumateng lawang panjenengan. Oh Tuhanku, hambamu yang melarikan diri kini kembali ke pintumu. Abdukal asi utawi kawula panjenengan al asi kang maksiat niku roja wangsul sapa abduka ila sulhi dumateng perdamaian. Hambamu yang bermaksiat kini kembali untuk berdamai denganmu. Abdukal muznibu ataka bil uzri utawi kawula panjenengan al muznibu kang damel dosa niku ataka nyowani sapa abduka ing panjenengan bil uzri kelawan alasan. Hambamu yang berdosa datang kepadamu dengan alasan-alasan. Fa'fu anni mongko mugi paring pangapura panjenengan anni saeng kula bijudika kelawan kamu lan ira. Wa taqabbalni lan mugi nampi panjenengan ing kula bifadlika kelawan kautamaan panjenengan. Wandur lan mugi nyawang panjenengan ilaiya maring kula birahmatika kelawan rahmah panjenengan. Maka ampunilah aku dengan kemurah hatianmu, terimalah aku dengan kemurah hatianmu, dan pandanglah aku dengan rahmatmu. Allahumma do Allah ighfirli ma salafa minadz dzunubi, mugi paring pangapura panjenengan li maring kula maing barang salafa kang wis kliwat apa ma minadz dzunubi saing sedaya dosa. Wa asimni lan mugi ngreksa panjenengan ing kula fima ing dalem barang bagia kang weneh kang keri apa ma minal ajali saking ajal. Ya Allah, semoga ampunilah aku dalam dosa-dosa yang telah lalu, dan peliharalah aku, jagalah aku di dalam yang tersisa dari umurku, dari hidupku. Ajal itu kematian. Fa innal khaira mengkosdune kebagusan kullahu yuskabane kebagusan niku biadika tetep ing dalem kekuasaan panjenengan. Wa anta hale utahe panjenengan bina kelawan kula niku raufun moho lembut rahibun tur moho welas. Kebaikan, sesungguhnya kebaikan seluruhnya ada di tanganmu, dalam kekuasaanmu, dan engkau adalah zat yang maha lemah lembut dan berkasih sayang terhadap hamba seperti diriku. Sumadat wa nuli donga sira, doa asidati kelan donga kang banget.
kemudian engkau berdoa dengan doa yang sungguh-sungguh, wa huwa dungane piye? Wa huwa uta dungane niku ya mujalliya azaimil umuri, duh zat kang ngilangake pinten-pinten agenge urusan, yaiku tegese dosa, zat yang bisa menghilangkan dosa sebesar apapun. Ya muntaha himmatil mahmumina, wahai ujung duh pok-pokanipun tujuan, pok-pokan pol-polan tujuanipun tiang-tiang ingkang susah. Himmah itu tujuan, cita-cita itu himmah, sesuatu yang didambakan itu himmah. Wahai puncak kedambaan mereka yang susah, mereka yang bersusah hati. Yaman duh zat idza arada kang nalikane ngersakake sinten man amron ing sawijining perkawis, fa inna ma yaqulu mongko angin pestine ngendika sinten zat sinten man lahu maring amr maring perkawis kun ana sira fayakunu mongko ana apa amr, mongko ana apa perkara. Wahai zat yang ketika menghendaki sesuatu cukup berfirman kun, jadilah, maka apa yang dikehendaki itu terjadi. Ahatot ngelimputi bina kelawan kula dunubuna napa pinten-pinten dosa kula. Wa anta kang utahe panjenengan niku al-mazkhuru kang den napa kang den simpen, kang den gembol laha kedue dosa. Orang itu kadang-kadang orang itu kan punya tabungan yang ditabung al-mazkur. Orang itu punya tabungan yang tidak dipakai, yang dicadangkan, tidak dipakai, yang dicadangkan untuk kepentingan untuk keperluan yang darurat. Maksudnya mazkur itu begitu, engkau yang dicadangkan. Ya. Jadi ya Allah, aku dikepung, aku diliputi dosa-dosa yang engkau adalah cadangan untuk mengatasi dosa-dosa itu, cadanganku untuk mengatasi dosa-dosa itu. Ya mazkuran likulli siddatin, wahai zat kang den cadangake likulli siddatin kedue saben-saben kesusahan. Kuntu ana sinten kula niku azkhuruka nyadangake kula lihadi saati kedue nikilah wekdal. Wahai zat yang dicadangkan untuk segala kesusahan, aku mencadangkanmu untuk waktu ini, yaitu waktu bertobat. Fatub mongko mugi paring tobat panjenengan alaiya ing atase kula. Semoga karuniakan tobat atasku. Inna kasdune panjenengan anta inggih panjenengan niku at-tawwabu, zat kang maha paring tobat ar-rahim tur maha welas. Sesungguhnya engkau adalah zat yang maha pemberi ampun dan maha kasih sayang. Suma aksir mongko ngekeh ana sira minal bukai saking tangis, buat tadalluli lan merendahkan diri, buat tadarru ilan DPDP.
Kemudian banyak-banyaklah menangis dan merendahkan diri dan merengek-rengek kepada Allah. Waqul lan ngucap sira, ya man la yasghulhu sya'nun an sya'nin, wahai duh zat la yasghulu kang boten nungkulake hu ing man napa sya'nun sawijining tingkah an sya'nin saking tingkah kang sanes. Wahai zat yang satu kesibukan tidak menjadikannya terpaksa meninggalkan yang lain. Kamu itu kalau melakukan sesuatu, hampir tidak pernah kamu bisa melakukan dua hal secara bersamaan. Ya, kamu tidak bisa makan sambil ngomong, nggak bisa. Makan sambil ngomong nggak bisa. Kamu nggak bisa belajar sambil misalnya belajar sambil bal-balan misalnya, tidak bisa. Nah, Allah itu senantiasa dalam kesibukan, senantiasa ada yang dikerjakan oleh Allah itu, karena Allah yang memelihara seluruh alam semesta dengan segenap isinya. Nah, ketika Allah melakukan sesuatu, tidak menjadikan Allah tidak mampu melakukan hal yang lain secara bersamaan. Ini maksudnya itu. Orang nungkulake apa sawijining tingkah saking ngelakoni tingkah liyane. Gusti Allah bisa melakukan segala sesuatu bersama-samaan kapan saja tanpa harus terpaksa meninggalkannya. Ya. Wala sam'un an sam'in lan ora nek sawijining pangrungon an sam'in saing pangrungon ingkang weneh. Ya, gini ini misalnya situ ada yang nyetel dangdutan misalnya, kamu mendengarkan ngaji, ada yang nyetel dangdutan, kamu bisa hilang konsentrasi. Kamu harus memilih mendengarkan ngaji atau mendengarkan dangdutan. Untuk memperhatikan dua-duanya nggak bisa. Lagi ngaji misalnya, utawi iki kono pasal kono, cendol dawet. Gak iso membagi perhatian, gak bisa. Tapi Allah tidak begitu. Allah bisa mendengarkan segalanya sekaligus. Ya man la tughallituhu, dozat la tughallituhu kang boten dadosaken kelentu napa kasratul masaili kathahipun pinten-pinten penyuwun. Ya. Walaupun ada banyak permintaan yang rumit-rumit, Allah tidak salah di dalam memberikan karunia. Ya. Kamu itu kalau jajan bakso, 5 orang jajan bakso, terus yang bareng-bareng, yang satu saya nganu Pak, baksonya mie-nya mie kuning saja, baksonya jangan dikasih daging, cuma bakso bunder aja, jangan daging potong. Bawang merahnya agak dibanyakin. Yang siji, saya mie-nya yang putih aja Pak, jangan yang kuning. Jangan, enggak usah pakai bakso yang jendol, pakai daging potong aja. Jangan pakai bawang. Yang satu permintaannya, iku iso klira-kliru bakule. Klira-kliru malah ono baksone dicampuri nangka barang kan repot. Karena terlalu rumit,
terlalu banyak permintaan yang campur aduk ini bisa membuat orang keliru. Tapi kalau Allah tidak, walaupun sekian banyak permohonan dari hamba, Allah tidak akan keliru. Waman dozat layu brimu kang boten dadosaken bosen hu ing man napa ilhahul mulhina ringi-ringike Grenje itu apa? Grenje itu meminta berulang-ulang terus menerus, itu grenje. Merengek-rengek itu grenje. Grenje tiang-tiang kan grenje. Merengek-rengek tiang-tiang ingkang merengek. Wahai zat yang rengekan orang-orang yang merengek tidak membuatmu bosan. Maka jangan segan-segan merengek-rengek. Gusti Allah tidak akan bosan dengan rengekan dari hamba-hambanya. Allah adikna mugi ngicipaken panjenengan ing kula barda afika ing ademe pangapura panjenengan wa halawatan maghfirati kalan manisipun nggih maghfirah pengampunan panjenengan birahmatika kelawan kawelasan panjenengan ya arhamar rahimin duh paling welasipun tiang-tiang kang welas. Inna kastune panjenengan ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci qadirun maha kuwasa. Wahai zat yang rengekan orang-orang yang merengek tidak membuatmu bosan, cicipkanlah kepadaku, jadikan aku merasakan dinginnya maafmu dan manisnya pengampunanmu dengan kasih sayangmu, wahai zat yang maha kasih sayang. Inna kastune panjenengan ya sesungguhnya engkau berkuasa atas segala sesuatu. Summatu sholliyanuli selawat sira, maca selawat sira, ngaturake selawat sira ala Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatasi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ala alihi lan ngatasi kawula wergane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan engkau bersolawat kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya. Summa tastaghfira, kemudian nuli istighfar sira, nyuwunake pangapura sira li jami'il mukminina maring sekabehane wong-wong mukmin lanang wal mukminati lan wong mukmin wedok. Kemudian engkau memintakan mohonkan ampunan bagi semua kaum muslimin laki-laki dan perempuan. Wa tarji'alan bali sira ila taatillahi jalla jalaluhu maring naati Gusti Allah jalla kang maha agung apa jalalu keagungane Allah. Kemudian engkau kembali kepada taat menaati Allah fatakuna mongko ana sira iku qad tubta teman-teman wis tobat sira tobatan lan tobat nasuhan kang bersih. Waqat kharaj talan teman-teman wis metu sira menal junubi saing sakabehane dosa tahiron hale suci kaya umi waladat kaya dinane nglahirake ing sira saka ummuka ibu ira wa habba kalan nresnani ing sira sapa Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian engkau telah bertobat dengan tobat yang nasuha dan engkau keluar dari segala dosa dalam keadaan suci sebagaimana engkau pada waktu engkau dilahirkan oleh ibumu dan Allah mencintaimu. Walakalan iku tetap kedua sira menal ajri saking walakalan iku tetep kedue sira menal ajri utawi ganjaran wasawabilan yo ganjaran wa alaikalan iku tetep ing atase sira menal barokati utawi barokah wa rahmatil lan rahmah walakalan iku tetep kedue sira minal ajri saking ganjaran wasawabilan yo ganjaran wa alaikalan iku tetep ing atase sira menal barokati saking barokah war rahmatin rahmah ma utawi barang layuh itu kang orang limputi bi iklan ma apa wasul wasifina penyipatane wong kang nyipati ya. Dan
engkau akan mendapatkan pahala, mendapatkan barokah dan rahmah yang tidak terperi, yang tidak bisa diberikan oleh siapapun. Wa asalalan hasil laka kedua sira al amnu aman dari siksa, wal khulasu lan selamat. Ya. Engkau mendapatkan keamanan dan keselamatan. Wa najauta lan lolos sira, selamat dalam arti lolos, min ghadabihi saking bendune Allah, wa ghussatil ma'asi lan kelolote pira-pira maksiat, wa baliyatiha lan bencanane maksiat fid dunya dalam dunya wal akhirat lan akhirat. Dan engkau pun selamat lolos dari murka Allah, lolos dari kelolotnya maksiat. Ya, lolos dari apa? Ya, kelolotnya maksiat. Kelolot itu seperti yang saya bilang kemarin, sesuatu yang mengganjal di tenggorokan. Maksiat itu. Ya. Dan selamat dari bencananya maksiat di dunia dan akhirat. Wa kuntalan ana sapa sira iku kotok ta teman-teman wis ngatasi sira hadil aqabata ing iki aqabah bi idznillah subhanahu wa taala, kelawan izin Allah taala, dan engkau telah menyelesaikan tantangan ini dengan izin Allah, yaitu tantangan taubat, aqabatut taubah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku waliyul hidayati, zat kang nguasani hidayah bimannihi kelawan kanugrahane Allah, fadlihi lan kemurahane Allah, kautamaane Allah, dan Allah adalah zat yang menguasai hidayah dengan anugerah dan kemurah hatiannya. Naam. Al-aqabatu salisatu tawi iki ku bab kang nerangake aqabah kaping 3. Wa ya ta aqabah salisah iku aqabatul awaiqi, aqabatul awaiq tantangane pira-pira hambatan. Summa alaika nuli wajib ing atase sira ya talibal ibadatihi wong kang golek ibadah, wafaqaka muga-muga mitulungi ing sira sapa Allah taala Gusti Allah bidaf'il awaiqi kelawan menolak pira-pira hambatan, pira-pira awaiq. Engkau wajib menolak awaiq hatta tastaqima sehingga dadi jejeg apa ibadah tukang ibadah ira, sehingga ibadahmu menjadi tegak. Engkau harus menolak awaiq itu, menangkis awaiq itu sehingga ibadahmu menjadi tegak. Waqad dzakarna teman-teman wis nutur sapa ingsun Imam Ghazali annal awaiqa ing sedune pira-pira awaiq iku arbaatun ana 4. Aku telah menyebut di depan bahwa awaiq itu ada 4. Ahadul ta salah sijine awaiq, salah sijine 4 itu dunya dunya, wa malan barang biya kang tetep ing dalem dunya. Ya, nah wa dafuha utahe nolak dunya iku innama huwa aing pestine utahe nolak dunya iku bitajarrudi kelawan tajarrud, menjauhkan diri, mengasihkan diri anha saing dunya, wa zuhdi lan kelawan zuhud fiha ing dalam dunya. Dunya itu dalam arti apa? Dalam arti ya segala harta benda ini, segala kenyamanan duniawi ini. Jadi awaiq yang pertama itu adalah dunia seisinya ini. Ini akan menghambatmu dari ibadah. Nah, cara untuk menangkis hambatan dunia ini, untuk menolak, mengatasi hambatan duniawi ini ya menjauhi dunia
memisahkan diri dari dunia. Memisahkan diri dari dunia itu macam-macam. Kalau bisa ya memisahkan diri secara maknawi. Artinya ya tetap hidup bergaul dengan orang tapi tidak lagi mau menyentuh kenyamanan, kenikmatan dan lain-lain. Nah, kalau tidak bisa karena tidak kuat untuk menahan godaan, ya lalu uzlah. Topo ning dhuwur gunung. Topo ning gunung. Apa boleh buat kalau memang tidak kuat untuk menahan godaan. Nah, maka ya kita perlu melatih. Kita perlu melatih untuk tahan godaan dunia. Ya. Caranya biar ngelatih nahan godaan dunia itu. Kalau kepengin jangan turuti. Kepengin rokok, aja ngerokok. Kepengin apa? Kepengin apa saja yang kira-kira sebetulnya kamu bisa bisa nuruti, bisa memperoleh, malah jangan disentuh. Itu latihan untuk menolak dunia. Kepengen punya uang, dikasih uang jangan mau. Ngono. Itu carane. Kesengseng karo bocah kidul ditawani rabi aja gelem. Itu caranya latihan untuk tahan pada godaan dunia seisinya ini. Ya. Nah, dan yang kedua dengan zuhud. Zuhud itu nanti diterangkan di belakang. Zuhud itu apa? Artinya zuhud itu ya. Fiha yang dalam dunia. Zuhud itu artinya ya ndak kepengin, ndak mau kepada dunia, ndak kepengin kepada dunia. Wa innama lazimaka lan aing pesene wajib ing sira apa hadza tajarrudu ikilah tajarrud wa zuhdulan zuhud, memisahkan diri dan zuhud, memisahkan diri dari dunia dan zuhud. Li amro ini krono alasan loro, krono perkara loro. Keharusan untuk mengasingkan diri dari dunia dan berzuhud terhadap dunia itu didasarkan atas dua alasan. Ahadwa utawi salah sijine amro ini, dua alasan itu, salah satu dari dua alasan itu iku litas taqima supaya ento jejeg laka kedue sira apa alibadatu ibadah. Wa taksura lan supaya dadi akeh apa ibadah. Supaya ibadahmu jadi tegak dan menjadi lebih banyak ibadah karena tidak sibuk dengan dunia. Fa innar raghbata mongko sedune seneng di dunia ing dalem donya iku tasghaluka nungkulake apa raghbah di dunia ing sira. Karena kesenangan kepada dunia itu akan membuatmu sibuk sehingga tidak sempat beribadah. Ya. Nah, kesenangan itu karena kesenangan itu nanti akan melahirkan keinginan dan keinginan itu tidak akan ada habisnya. Kesenangan itu akan memancing keinginan dan keinginan tidak ada habisnya. Ya. Aku wis ngrasakno. Aku ngrasakno. Dadi wis kuwi mbah. Nek menawa ana bejane awakmu muga-muga kowe ya iso ngalami tapi aja ngantek. Aja ngantek tergoda. Wah, aku itu sudah merasakan segala macam makanan-makanan enak dari berbagai belahan dunia. Kowe ngertimu sambel terong tok iki.
Wah, makanan Cina, makanan Jepang, makanan Thailand, makanan Myanmar, makanan Barat itu ada steak ala Amerika, ada steak ala Irlandia, ada itu setiap merasakan satu makanan yang enak itu bisa kepingin merasakan keenakan yang lain. Itu keinginan, nggak ada habisnya. Ingin makan Jepang, setelah merasakan enaknya makan Jepang, ingin merasakan makanan Thailand, ingin, nggak ada habisnya. Itu keinginan. Lain dengan kebutuhan. Bedanya keinginan dengan kebutuhan itu, kalau kebutuhan itu nggak ada pilihan selain harus dipenuhi kebutuhan itu. Kebutuhan itu tidak ada pilihan selain harus dipenuhi. Kalau tidak dipenuhi ya nggak akan hilang kebutuhan itu. Kalau sudah dipenuhi langsung hilang. Kebutuhan untuk makan, kebutuhan untuk makan. Ini kebutuhan. Ya. Kalau lapar itu butuh makan. Tidak bisa hilang kalau tidak makan. Tapi begitu makan, ya hilang kebutuhannya. Kamu lapar, makan nasi sak nampan, walaupun cuma pakai garam sama terasi, ya sudah kenyang, ya sudah gak doyan makan kamu. Kalau sudah nasi sak nampan kamu habiskan sendiri, walaupun disodori ingkung utuh ya kamu gak doyan, sudah hilang kebutuhan makannya, sudah hilang. Itu kebutuhan. Nah, kebutuhan. Ada orang yang memang butuh untuk kawin, butuh untuk menikah, butuh karena kebutuhan, tidak bisa enggak. Tapi kalau sudah kawin selesai ya sudah, orang itu nek duwe bojo ngrasakno kowe. Nek bar wis kaya anduk teles ngono ngemprek. Wis ora butuh neh. Itu kalau soal kebutuhan. Tapi kalau keinginan enggak ada habis-habisnya, kalau keinginan itu. Keinginan nggak ada habis-habisnya. Ya, kamu habis makan sate, nanti bisa kepengen makan soto, kepengen makan gulai dan seterusnya. Nggak habis-habis. Padahal kalau makan ya sudah, asalkan perut penuh ya sudah selesai kebutuhan makan itu. Makanya kalau ada orang poligami itu karena keinginan itu. Padahal kebutuhannya sudah selesai. Kalau soal kebutuhan kayak mau jenenge wong ngeleh iku mangan nganggo sate karo mangan nganggo uyah. Iku akibat yang langsung itu sama. Sama-sama kenyang. Angger kok jojo leboni sego uyah ngantek kebek wetengmu ya wis wareg. Padha mangan sate iku sego lawuh sate ya wareg. Sego lawuh uyah ya wareg. Ngono. Jadi wong kawin ya ngono padha wae wong kawin niku. Wah, pokoke anggere tutupi batal ya padha wae. Padha wae, tapi mergo keinginan lalu orang kepengin nikah, mulane terus dadi wayah barang niku. Karena keinginan nggak ada habisnya. Orang jalan kaki lihat naik sepeda kepengen punya sepeda. Sudah bisa punya sepeda, lihat orang naik sepeda motor kepengen sepeda motor. Sudah punya sepeda motor, lihat orang naik mobil kepengen mobil dan seterusnya. Nggak ada habisnya keinginan. Nah keinginan atas kenyamanan itulah yang perlu disingkirkan. Dengan tajarrud dan zuhud itu supaya kita tegak. Kalau ndak lalu kita berangan-angan, wah ngene iki ana
ana kopi karo gedang goreng karo udut. Enak ora karuan padahal ya ora apa-apa. Ngombe banyu putih padha wae. Itu keinginan. Ya. Naam. Nah, keinginan-keinginan itu yang membuat kita sibuk sehingga mengurangi konsentrasi dalam beribadah, mengurangi kesempatan dalam beribadah karena mengejar keinginan-keinginan duniawi, kenyamanan-kenyamanan duniawi. Ya. Nah, alasan yang pertama iku litas taki masuk kaya ento jejeg laka kedue sira apa ibadatu ibadah wa taksura lan dadi akeh apa ibadah tegak dan banyak dilakukan. Fa innar rohbata mongko sedune seneng bidunya ing dalam dunya itu iku tasghulukan nungkulake apa ar-rohba bidunya ka ing sira. Lah caranya nungkulake iku piye? Amma zahiru kana pun utawi lahir ira ya. Jadi kesenangan kepada dunia itu membuatmu sibuk dengan dua cara. Pertama membuatmu sibuk secara lahiriah. Yang kedua membuatmu sibuk secara batiniah. Sibuk secara lahiriah amma dhahiru kana pun utawi lahir ira fabitolabi mongko kelawan golek kamu sibuk mencari kesenangan dunia itu. Sibuk mencari wa amma batinu ta anapun ta batin ira fabil iradati mongko kelawan ngepingini wa haditsin nafsi lan celatune nafsu. Batin kita juga sibuk karena sibuk memikirkan, menginginkan dan diri kita sibuk membicarakan, sibuk sibuk memikirkan. Haditsun nafs itu memikirkan. Selatune nafsu, sibuk memikirkan kesenangan-kesenangan itu. Wakilahuma ta karone kesibukan lahir lan kesibukan batin iku yamna'u nyegah apa karone al ibadata ing ibadah. Fa innan nafsa moko sedune nafsu iku wahidatun siji wal qalbalan ati iku ya wahidun siji. Diri itu cuma satu, hati itu cuma satu. Fa idza stahula moko nalikane ketungkul apa siji, apakah nafsu atau hati bisa en kelawan siji-wiji, ing kota mongko pegot apa nafsu utawa ati apa wahid andidi saking waliane syek. Jadi diri kita ini satu, hati kita satu. Ketika hati kita sibuk dengan sesuatu, ya kemudian tidak bisa memperhatikan selainnya. Wa inna masalah dunya lan stune padane dunya wal akhirat lan akhirat iku kamasalid darrataini kaya padane apa saingan loro. Utawa maru saingan. Seperti orang yang kawin yang punya dua istri, seperti orang yang punya dua istri. Ya. Orang punya dua istri, dunia dan akhirat itu seperti dua istri yang dimadu. Seperti dua istri yang dimadu. In ardaita lamun gawe ridho sira dauma ing salah sijine darataini ashotta moko gawe muring sira, gawe bendu sira al-ukhra ingkang weneh. Orang punya istri dua, itu kalau dia menyenangkan istri tua, istri mudanya marah. Kalau menyenangkan istri muda, istri tuanya marah. Itu kalau istrinya dua. Walaupun orang Madura itu mengatakan bahwa lebih enak seneng orang abine dua, bingung etimur mulai dek bere.
Enak orang kalau punya istri dua. Kalau di istri yang timur bingung, ya pulang ke istri yang barat. Jadi nah pancen cara wong Jawa iku repot bojo loro. Jawa iku ngono nek wong nek bojone loro iku kaya jeksa mangku perkara. Kaya jeksa mangku perkara. Istilahnya jeksa mangku perkara itu seperti hakim yang mengadili dua orang yang saling menuntut. Ya, dia kalau benarkan sini marah, kalau nuruti yang sini situ marah. Ini kalau jeksa mangku perkara. Nek duwe bojo telu iku kaya celeng mlebu dada. Celeng mlebu dada iku babi hutan yang masuk kebon, nabrak-nabrak. Di bojo telu wis golekno pangan, wah nabrak-nabrak gak karu-karuan. Mumet bojo telu. Lah nek di bojo papat iku kaya ndas gundul dikepeti. Enak era karuan mergo bojo-bojone ya wis putus asa kabeh alah. Digremengke ya tetep ae padha wae diapurane. Bahasa akhire ora ana sing nuntut terusan. Wis kaya ndas gundul dikepeti ku wae. Lah dunya karo akhirat iku ana kaya bojo loro. Nek sing siji disenengno, sing siji muring, nek sing siji seneng sitoke muring. Dunya karo akhirat iku ngene iku. Annahum al-ansdune karo ning dunya akhirat iku kal masyriqi kaya timur wal maghribi lan barat. Biqadri ma tamilu kelawan kadare barang tamilu kang condong sira ila ihdahuma maring salah sijine timur lan barat. Ya. Arata ya biqadri ma kelawan kadare barang tamilu kang condong sira ila ihdahuma maring salah sijine timur lan barat arata mengo sira anil akhori saking kang weneh. Seperti timur dan barat, kalau kamu condong ke timur, kamu menjauh dari barat. Kalau kamu condong ke barat, kamu menjauh dari timur. Itu dunia dan akhirat. Kalau kamu condong ke akhirat, kamu menjauhi dunia. Kalau kamu condong kepada dunia, menjauh dari akhirat. Amma syughuluha anapun utawi kesibukan donya fi dzahiri ing dalem lahire, gambaran dari bagaimana dunia menyibukkan kita dalam bentuk lahirnya secara lahiriah artinya menyibukkan badan kita. Gambarannya seperti apa? Faqat rawaina mongko iku teman-teman wis ngriwayatake ing kita. Faqat ruwina ya. Mongko teman-teman wis den critani sapa ingsun ngono. Ingsun Imam Ghazali an Abi Darda sang Abi Darda radhiyallahu anhu. Satu kisah asar yang didapat terkait dengan pengalaman salah seorang sahabat yaitu Abu Darda. Annahu yakustuna Abu Darda iku kala ngendika sapa Abu Darda. Zawaltu ngupaya sapa ingsun an ajba'yen to ngumpulake sapa ingsun benal ibadati ing dalam antaraning ibadah wa tijarati lan dagang. Falam yastami'a mengko ora bisa kumpul apa karo ning ibadah lan dagang. Aku sudah berusaha untuk menggabungkan antara ibadah dengan dagang, tapi tidak bisa menyatu antara ibadah dengan dagang itu. Fa aqbaltu mongko madhep ingsun al ibadati ing atase ibadah wa taraktulan ninggal ingsun ati jorata ing dagang. Maka ya sudah, aku
berkonsentrasi kepada ibadah saja, dagang kutinggalkan. Kiai Maksum Lasem, Kiai Maksum Lasem iku ramane Kiai Ali Maksum. Ramane abahnya ayah dari Kiai Ali Maksum Kerapian, Kiai Maksum Lasem. Ini salah seorang sesepuh pendiri Nahdlatul Ulama Lasem. Kiai Maksum itu ketika masih muda, zaman biyen niku ora kaya dapuranmu santri zaman biyen niku. Santri zaman biyen niku umur 16 tahun, 17 tahun wis do ngalim-ngalim. 10 tahun ora ngalim ora kaya bekakas kaya dapuranmu. Tuweke do pahpoh. Santri biyen isih enom do ngalim-ngalim. Nah ketika mudanya itu Kiai Maksum itu mengajar sambil berdagang. Itu pekerjaannya itu dagang. Berdagang dari pasar ke pasar. Zaman dahulu itu pasar buka menurut di Jawa ini, pasar itu buka menurut hari pasaran. Jadi ono pasar Paing, pasar Pon, pasar Kliwon. Anu wong Papua ya. Gue tau krungu mbah ora. Ini kamu tahunya kan hari itu Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu ya toh. Kalau orang Jawa itu lain harinya itu. Paing, Pon, Wage, Kliwon, Legi itu hari-hari Jawa. Nah zaman dahulu itu pasar buka berdasarkan harinya. Ada pasar yang buka hari Paing, ada yang hari Pon, ya, Wage, Kliwon, Legi itu. Mulai saiki isih ana, ning Rembang wis ora ana, ning nggone bangsane ning nggone Solo ning Jogja iki ana. Pasar Paing niku ana. Pasar Pon. Isih ana. Nah, Kiai Maksum ini berdagang dari pasar ke pasar menurut bukanya pasar. Ada pasar Paing misalnya buka di Lasem, nanti pasar Pon buka di Demak. Pasar Wage buka di Cirebon, berkeliling sampai Cirebon. Setiap hari itu dari pasar ke pasar. Kiai Maksum itu berdagang, dagang dari pagi sampai siang. Siang itu nanti di setiap kota tempat beliau berdagang itu, di masjid dekat pasar sudah ada santri-santri yang nunggu. Jadi siang ba'da zuhur beliau ngajar. Habis zuhur terus ke masjid, salat zuhur terus ngajar santri-santri di masjid. Dari pasar itu. Itu Kiai Maksum. Dan itu berlangsung sampai beberapa tahun. Sampai kemudian beliau didatangi oleh Rasulullah SAW. Rasulullah berpesan kepada Kiai Maksum supaya berhenti berdagang. Sudah berhenti saja dagangmu. Bangunlah pondok dan mengajar di rumah. Tidak usah kemana-mana, mengajar saja. Akhirnya terus gawe pondok, mendirikan pesantren itu. Karena sulit digabungkan. Sulang itu dulu ada Kiai Wahab Abdul Wahab Husain. Sudah kiai, sudah punya pesantren, sudah ada santrinya, tapi beliau masih melakukan pekerjaan dagang kambing. Cara kirine polangan wedhus. Jadi beliau itu hari-hari kulak kambing dari rumah orang-orang kampung dijual ke pasar. Beliau sendiri yang melakukan. Jadi kalau berangkat ke pasar itu ya beliau berangkat menggiring kambing itu, biasanya ada 5-10 kambing digiring ke pasar untuk dijual. Nah, sekali waktu sedang giring wedhus itu, ada mobil yang berjalan pelan-pelan nyalip Kiai Wahab, terus kambingnya itu ditabraki. Wedhusnya ditasaki bubar kabeh wedhusnya kan, ditasaki mobil. Jarak mobil itu sengaja
nasaki kambing-kambing sampai kambingnya bubar. Kewawan bingung kambing ada lari ke sana, ada lari ke situ, bingung. Kocar-kacir kambingnya loh. Habis itu mobilnya berhenti kayak nantang itu. Berhenti. Kiai Wahab terkenal jagoan di sini dulu. Kiai Wahab itu kiai jagoan di sini. Dulu itu kalau butuh suwuk-suwuk itu andalannya Kiai Wahab. Ngamuk Kiai Wahab mobil diparani ketok saka mburi ning kono ana supir karo juragane. Supir juragane linggih mburi. Dadi ngarep supir terus mburi iku ana wong linggih mburi iki mesti juragane kan. Biasane kan juragan linggih ning kursi mburi. Warani karo Kiai Wahab oh digobrak mobil buak karepe piye karo malengkrik. Terus jendelane mobil dibuka iku terus ana wong ngelongok saka jero ngene iki jebule Mbah Bisri. Mbah Bisri dadi kiai dinteni santri kolangan wedhus. Mulih. Terus saya mulai terus bariku pet terus ora dodol ora bakulan wedhus neh pet. Ya karena sulit disatukan. Allah. Ya pengapesane Kiai Wahab Mbah Bisri pengapesane. Wa an Umar radhiyallahu anhu lan saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu anna ustune Sayyidina Umar kala ngendika sapa Sayyidina Umar lau kana talabun ana apa dunya lan akhirat iku mustama'aini kumpul karo dan li ahadin maring wong suwiji ghairi kedue wong suwiji ghairi kang sakliyane ingsun lastama'ata mongko yekti kumpul karo ning dunya lan akhirat li kedue ingsun lima atoni krana barang atoni kang wis paring ingsun sapa Allah Subhanahu wa taala Gusti Allah Subhanahu wa taala minal quwwati bare saking kekuatan batin walini lan empuke batin. Sayyidina Umar mengatakan kalau sampai ada orang yang bisa menggabungkan antara dunia dan akhirat, aku pasti bisa. Sayyidina Umar. Karena aku ini sudah dikarunia Allah kekuatan tekad dan kelembutan hati untuk bisa menanggung beban yang berat. Nah, dengan kata lain nyatanya Sayyidina Umar tidak bisa menggabungkan antara dunia dan akhirat itu ya. Maka ya sudah. Fa iza kana mongko nalikane apa ana apa al hadisu hadis tegese asar wong iki asare sahabat. Jadi yang terjadi dengan sahabat iku kadalika kaya mungkon-mungkon mazkur fa adirra mongko mlaratake sira bil faniyati kelawan dunya kang fana, dunya sing sementara yang bisa rusak ini. Waktar lan milya sira as-salamata ing keselamatan. Kalau kamu sudah tahu seperti itu asarnya para sahabat, ya sudahlah. Tinggalkan saja dunia ini dan pilihlah keselamatan, yaitu keselamatan akhirat. Karena dunia ini rusak, tapi akhirat itu abadi. Wassalam utahe keselamatan iku muga tetep, wassalamu utahe keselamatan iku muga tetep ing atase wong-wong kang nejo ngibadah ngono. Kang milih akhirat ngono. Utawa muga tetep ing atase sira. Wassalam. Wa amma syughluha anapun utawi nungkulakene dundonya bil qalbi lan ati wa huwa utawi alqab iku albatinu kang batin kang jero iku limakanil iradati kedue panggonane kepengin menyibukkan hati karena ingin karena menginginkan.
La. Amma syughluha iku dudu iku kobare hadis iki. Wa amma syughluha anapun utawi nungkulakene dunya bil qalbi kelawan ati utawi ati bahwa hale utawi ati ku albatinu kang batin lima kanil iradati ya kedue panggonane ngepingini fama mongko iku barang ruwiya kang den riwayatake apa ma gambaran tentang bagaimana dunia itu menyibukkan hati karena menginginkannya itu ada pada hadis yang diriwayatkan di sini. Ya. Iku barang ruwiya kang den riwayatake an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa annahu yaiku annahu kang diriwayatake apa ma an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku annahu stune Kanjeng Nabi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi man sapane wong habba kang demen sapa man dunyahu ing dunyane man adoro mongko mlaratake sapa man bi akhirati lan akhirate man lan sapane wong habba kang demen sapa man akhiratahu ing akhirate man adoro mongko mlaratake sapa man bi dunyahu lan dunyane man fa asiru mongko mliya sira kabeh maing barang yapka kang langgeng alama ing atase barang yapna kang fana kang bisa rusak. Kalau orang senang pada dunia maka dia akan menjadi melarat dalam hal akhirat. Kalau orang senang pada akhirat maka dia akan menjadi melarat dalam hal dunia. Maka pilihlah apa yang abadi yaitu akhirat dan tinggalkanlah apa yang bisa rusak yang fana yaitu dunia. Fabana mongko pertilolaka kedue sira apa annaus dune kelakuan idastaghala nalikane ketungkul apa zahiruka lahir ira bidunya kelan donya wa batinuka lan ketungkul apa batin ira bi iradatiha kelawan ngarepake donya menginginkan dunia fala tatayas saru mongko ora dadi gampang laka kedue sira apa ibadatu ibadah haqquha ya haqqaha kelawan sak temeneng ibadah. Apabila engkau sibuk kalau dunia menyibukkan lahir batinmu maka ibadah tidak akan menjadi mudah bagimu untuk beribadah dengan sungguh-sungguh. Wa amma idza zahatta anapun nalikane zuhud sira dalam donya fatafarragta mongko nuli mencurahkan sira bidzahirka kelawan zahir ila batin kalan batin ira untuk zuhud ya mencurahkan lahir batinnya untuk berzuhud. Apabila engkau berzuhud dan mengerahkan kemampuan lahir batinmu untuk zuhud ya ya tatayasar mongko dadi gampang laka kedue sira apa ibadatu ibadah bal tuawinka balik mongko mitulungi ing sira apa doka pira-pira gauta ira alih ing atase ibadah. Kalau engkau berzuhud maka ibadah akan menjadi mudah dan tubuhmu akan membantumu untuk melakukan ibadah. Artinya ibadah menjadi ringan bagimu. Walaqad ruwiya lan yakti teman-teman wis den riwayatake an Sulaimana al-Farisi ya. An Sulaimana al-Farisi sayang Sulaiman al-Farisi salah satu sahabat radhiyallahu anhu apa anna ustune sahabat Sulaiman al-Farisi iku kala ngendika sapa Sulaiman al-Farisi ngendikane innal abda sedune kawula idza zahada nalikane zuhud sapa kawula fid dunya ing dalam donya istanara mongko mencorong apa qalbuhu atine kawula bil hikmati kelawan hikmah wa ta'awanat lan membantu apa adauhu pira-pira gautane kawula fil ibadati ing dalam ibadah. Sulaiman al-Farisi berkata bahwa apabila orang berzuhud kepada dunia maka hatinya akan bersinar dengan hikmah.
Hikmah itu apa? Hikmah itu ada dua artinya. Makna yang pertama adalah hikmah itu seperti dikatakan oleh Syekh Al-Ajili, Sulaiman bin Umar Al-Ajili, sahibu Futuhat Al-Ilahiyah. Beliau mengatakan bahwa hikmah itu itqanul fi'li muwafaqan bil ilmi. Itqanul fi'li muwafaqan bil ilmi, menyempurnakan laku secara bersesuaian dengan ilmu. Menyempurnakan laku secara bersesuaian dengan ilmu. Itu hikmah. Nah, makna yang kedua hikmah itu adalah apa? Hikmah itu intuisi untuk menangkap kebenaran, itu hikmah. Bersinar dengan hikmah artinya punya kemampuan mental, kemampuan spiritual untuk menangkap kebenaran. Menangkap itu artinya memahami dan melaksanakan kebenaran. Nah, jadi kalau orang berzuhud maka hatinya akan bersinar dengan hikmah dan anggota-anggota tubuhnya akan saling bantu-membantu untuk melaksanakan ibadah. Fadhi bangkota iki ku hadhi kilah sampurane keterangan. Wasanu ta kang kedua minal amro ini saking alasan loro iku anaustune. Setuhune zuhud iku yuksiru. Setune zuhud iku yuksiru ngekehake apa zuhud qimata ilmika, qimata amalika ing regane ngamal ira. Wa yu'zimu lan ngedhekake, ngegungake apa zuhud qadrahu ing takerane ngamal. Wa syarafahu lan kamulyane ngamal. Alasan kedua adalah bahwa zuhud itu bisa menaikkan harga amalmu dan menambah besar ukurannya dan kemuliaannya. Menambah besar ukuran amal dan kemuliaan amal. Menambah besar takaran amal dan kemuliaan amal. Amal yang disertai zuhud itu akan menjadi lebih mahal harganya dan akan bisa berkembang lebih besar dan lebih mulia. Falaqad qala sallallahu alaihi wasallam mongko yekti teman-teman wis ngendika sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakaatani ta rong rakaat min rajulin saking wong lanang wong suwiji alimin kang ngalim zaidin kang zuhud apa qalbuhu atine rajul iku khairun luweh apik wa ahabbu lan luweh didendemi luweh nyenengake ilallahi maring Allah jalla jalaluhu min ibadatil muta'abbidina tinimbang ibadahe wong-wong kang tukang ibadah wong-wong kang padha ngelanggengake ibadah ila akhir dahri tumeka maring akhire mangsa ya abadan ing dalam selawase sarmadan lan ya selawase. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, salat 2 rakaat yang dilakukan oleh seorang yang alim dan zuhud itu lebih baik dan lebih disukai oleh Allah daripada ibadahnya orang-orang yang tukang ibadah sampai akhir zaman, sampai kiamat selama-lamanya. Fa iza kanat mengenalikane ana apa ibadatu ibadah iku tasrafu dadi mulya wa taksuru lan dadi akeh bidzalika kelawan kono-kono zuhud fa haqqa mongko wajib liman kedue wong tolaba kang golek sapa man al ibadata ing ibadah apa ayya sudah ento zuhud sapa man fi dunya ing dalem donya wa yatajarradulan
ngedoi, mengasingkan diri Anda saking dunya, menjauhkan diri Anda saking dunya. Kalau begitu, kalau setelah kita tahu semua yang diterangkan di depan, ya maka orang yang mencari ibadah itu memang harus zuhud dan harus menjauhi dunia. Ya. Fa in qulta mongko lamun takon sira, fama makna zuhdi? Utawi napa niku makna zuhdi? Ya. Fama mongko iku apa makna zuhdi utawi maknane zuhud di dunia dalam dunya? Wa malan niku napa hakikatu zalika utawi hakikate mengkono-mengkono zuhud? Kalau engkau bertanya apa maknanya zuhud terhadap dunia dan bagaimana hakikatnya, fa'lam mongko ngerti sira anna zuhda stune zuhud inda ulama ina mungguwe ulama kita rahimahumullah muga-muga melasihum ing ulama sapa Allah Gusti Allah iku zuhdani ana zuhud loro. Zuhud itu ada dua zuhud. Zuhdun makdurun, yang pertama zuhud yang bisa diupayakan. Kang den kongangi ku makdur itu. Zuhud sing den kongangi tegese bisa kita upayakan. Zuhud yang bisa diupayakan. Lil abdi kedue kawula wa zuhdun lan zuhud ghairu makdurin kang ora bisa dikongangi, tegese kang ora bisa diupayakan. Zuhud yang merupakan hasil upaya dan zuhud yang tidak bisa diupayakan, ya, datang begitu saja. Faladhi huwa mongko utawi zuhud dua kang utawi lajiku makdurun den upaya iku salah satun ana telu. Salah satu asya'a ana telu pira-pira perkara. Zuhud yang makdur itu ada 3 macam. Pertama tarku tolabil mafkudi. Yaiku siji ninggal golek perkara kang ora ana minat dunia saing dunya. Tidak mencari apa yang tidak kamu punyai. Tidak mencari apa yang tidak kamu punyai. Ya. Ya walaupun kamu ingin, ya seperti itu tadi, kepengin sate, ya ora usah golek, sebarno ora usah. Engko nek keturun nak lali. Ya. Tidak mencari apa yang tidak dipunyai. Itu tarku talabil mafqud minad dunya. Ya. Sing nomor 2 wa tafriqul majmu'i minha. Lan bagi-bagi al majmu'i kang kumpul minha saing donya. Misai, begitu tafriq itu memisahkan diri dari apa yang terkumpul. Dadi nek duwe duit dum-dumno. Kalau punya uang bagi aja, tafriqul majmu' minad dunya. Bagi-bagi aja, kasihkan orang itu. Apa yang terkumpul diberikan kepada orang. Mbah Maksum itu jadi Lasem itu setelah mapan, pondok Lasem itu, pondok Mbah Maksum itu setelah mapan ada rutinan muludan rutin. Ya, saben Rabiul Awal, saben mulud itu muludan. Yang sudah menjadi majelis pengajian yang besar. Dan biasanya kemudian orang-orang nyumbang, ada yang nyumbang beras, nyumbang kambing, nyumbang ini, nyumbang itu untuk jamuan dalam rangka haflah maulidiyah di Lasem itu. Nah, suatu ketika ada orang yang mengirimi beras untuk muludan, tapi waktunya lebih awal. Muludannya kan Rabiul Awal. Muludannya itu sasi mulut. Iki lagi sasi besar wis ana sing ngeteri beras. Iki kurang petang sasi wis ngeteri beras.
Tiba-tiba suatu hari itu Nyai Maksum, Mbah Nuriyah, garwane Kiai Maksum itu mungkin sedang mau tindak kemana. Mbah Maksum masih ngaji di Langgar. Nyai Maksum ini sedang mau pergi untuk satu hajat. Tiba-tiba ada orang nganter beras sak dokar beras. Beras sak dokar. Lho akeh. Sekian karung beras. Ditanya dari mana? Dari Haji Fulan. Nah, buat apa? Ini untuk muludan. Lu masih Dzulhijjah kok sudah ngirim beras untuk muludan. Ya mumpung ada dikirim untuk muludan. Nah karena Nyai ini mau tindak, ya terus ya sudah taruh situ. Diselehno ning omah ning ruang tamu ditumpuk-tumpuk ning ruang tamu. Tinggal tindak karo Nyai Maksum. Nah Nyai Maksum belum pulang, Mbah Maksum ngajine rampung. Mbah Maksum wis rampung ngaji. Mudhun sekolah Langgar mlebu omah, weruh beras pirang-pirang karung. Beras pirang-pirang karung. Opo ngumpul beras sakmene akeh dienggo apa? Mbah Maksum langsung panggil satu, kene udum-dumno kono, tangga-tangga kono sing butuh duwing. Beras pirang-pirang karung didumno tangga langsung, dum-dumno tangga. Dumno tangga barang wis entek didumno tangga iku Mbah Maksum terus mlebu ning pawon ana karung beras sing karek setengah karung. Beras karek setengah karung ya kon ngedum iki iso ana didum pisan, didum kabeh. Beras didum kabeh ngomong. Bareng Mbah Nuriyah kondur kaget lho kok gak ana beras digolek. Beras iku mau ning ndi? Orang-orang tek pundi beras? Takon ngedum Mas. Ya Allah, lah kok wong ngumpulno beras sak menawa akeh dienggo apa? Niku dienggo persiapan muludan, Bah. Ah iso suwe ora ngerti. Sadung didum. Mlebu pawon Mbah Nuriyah. Lho lah sing setengah karung ning kene ning ndi jare? Tak kon ngedum pisan. Terus jare Mbah Maksum, "Ya Allah Gusti." Jare Mbah Nuriyah, "Niku dinggih ngliwat benjang nggih, Bah," jare. Sing setengah karung nggih sediane awake dhewe ngliwat benjang. Aku ngliwat sesuk saiki dipikir jare ngono. Ya Allah. Ini mergo zuhud. Membagi apa yang sudah terkumpul dibagi-bagi. Naam wa amma zuhdu anapun utawi zuhud alladzi wa kang ta zuhud iku ghairu makdurin, ora bisa diupaya, ora bisa dikongangi lil abdi kedue kawula. Zuhud yang tidak bisa diupayakan sendiri, fahuwa mengutai zuhud iku burudatu syai'i ala qalbi zahidi. Ademe suwiji-wiji ing atase atine wong kang zuhud. Adem dalam arti hambar. Hambarnya sesuatu di dalam diri orang yang zahid. Seorang zuhud itu dunia ini hambar. Hambar itu artinya ya sudah ndak ada yang terasa enak. Nah karena nggak ada yang terasa enak, nggak ada yang terasa nggak enak. Hah? Kita merasa nggak enak karena kita masih menginginkan yang enak, ya nggak? Wah, sumuan nggak enak, sumu bayar kalau panas. Kenapa kamu merasa nggak enak? Karena kamu menginginkan kesejukan, ya toh? Wah, ono AC, ono seger. Kita merasa tidak enak karena kita masih menginginkan yang enak. Kalau sudah hambar, nggak ada lagi enak, nggak ada lagi. Yang enak juga enak sama nggak enak sama aja. Enak ya gitu itu, nggak enak ya sama saja. Nah, aku tahu nderek Gus Dur.
Ikut rombongan kepresidenan kunjungan kenegaraan ning Nigeria. Kowe boronggone mbok ora Nigeria. Nigeria. Wah, aku tuh paling seneng zaman semono, paling seneng nek dijak Presiden Abdurrahman Wahid kunjungan kenegaraan paling seneng. Karena setiap berkunjung ke satu negara pasti di situ disediakan makanan nomor 1 di negara itu. Makanan paling enak. Wah, ora tau ngersakno ayam bakar madu ala Sudan. Enak karuan. Enak ya kan. Enak kan. Ning Emirat itu jamuane satu meja 6 orang. 6 orang untuk setiap meja. Dan setiap meja itu disediakan nasi mandi. Wedhuse utuh sak kowe-kowe ngene ndur meja. Wedhus sak kowe-kowe utuh nang ndur meja ku ya Allah. Karo iwak wedhus siji karo iwak siji gedene sak kowe-kowe padha iwake. Enak. Nigeria wah, jamuan kenegaraan. Delok segone sego kuning. Nasi kuning wah enak. Kebetulan lapar kabeh. Gus Dur itu mas pokoknya kalau pergi kemana-mana itu itu pernah Gus Dur itu dalam seminggu berkunjung ke 13 negara. Itu sedina loro. Wong kunjungan kenegaraan kaya wong badan. Mana mesti lapar. Nasi kuning, kene wis ora sabar kapan mulai mangan. Nasi sego kuning lawe iku daging bongkah-bongkah sak mene-mene daging. Gede-gedene. Wah, sip iki. Begitu diacarani silahkan makan, langsung nyendokake, rombongan itu pejabat-pejabat wartawan sekitar 100 orang, rombongan presiden. Mangan njupuk sego, njupuk daging, bareng tak sendok arep tak lebokno cangkem. Durung tekan iki isih jarak sak kilan. Wis mambu perengus ora karuan. Perengus ora karuan, ngungkuli wedhus jambangan kok. Perengus temen. Sampai bertahun-tahun aku gak ngerti itu apa sebetulnya yang menjadikannya begitu perengus. Jadi gak tahan, gak kuat. Terus gak sido mangan. Gak kuat tuh, mambune tok gak kuat tuh. Arep ngolu piye. Gak kuat selehno. Gak kuat. Tak delok rombongan liyane iku pejabat-pejabat menteri-menteri wartawan-wartawan cungar-cungir letih-atik. Ora ono sing doyan. Saking perenguse. Ono jajan kaya wajik ketan. Wah iki menawa legi enak lumayan dienggo tangsel-tangsel. Kaya wajik rupane kuning. Saka ketan. Jupuk ame tak pan. Lagi tekan perengus pisan. La ilaha illallah. Lagi iku aku ana wajik kok perengus. Gak ono sing doyan gak doyan kabeh. Tak delok siji-siji iku termasuk ibu negara Nyai Nuriyah iku ora doyan dar. Liyane nyekli sithik karo cungar ora doyan. Bareng tak delok presiden ku telat ngono kaya. Gus Dur la ilaha illallah. Satu-satunya sing doyan mok Gus Dur tok. Mergo apa? Mergo kanggone Gus Dur enak karo ora enak ora ono bedane. Gus Dur wis ora nganggep iku ora enak mergo pancen wis ora kepengin sing enak. Mergo ora kepengin sing enak, mulane ora enak Allah ya ora piye-piye wong ora kepengin enak. Iku burudatud dunya alal qalbi, zuhud sing hakiki. Wallahu a'lam bishawab.